Mas Dimas, kata-katanya. Yang tidak tahu tentang kami mendingan diam daripada mengumbar fitnah, justru malah berselingkuh hati. Prinsipnya tetap bersetia hati menuju setia ilahi. Mantap. Jaya! PSHT! Jaya! PSHT! Jaya! Korlap! Satu padu! KRI! Tepuk tangan. Siap. Terus apa, Mas Jack? Mas Jack, ketoke karo koncone ku sapa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang, sore ya, menjelang sore. Kesehatan hari ini hari Kamis tanggal 30 Juni. Kita bertempatan di Ngawi, Widodaren. Ngawi, Mas Jack loh, Mas Jack loh. Dalam? Senjata Desa Gendingan. Ah, Dusun Jaten Desa Gendingan dulu, Mas Jack. Ini acara ngopi bareng bersama dulur-dulur Ngawi ya. Alhamdulillah. Ah, ini ngopi cilik-cilikan. Nanti ada Mas Jakaria, ada Mas Kiai Beling, ada Mas Dwi Suntoro. Ah, siap. Oh, ini pas Mas Jack juga baru datang. Mas Ari kaosnya bagus. Bojonegoro. Bojonegoro. Oh, sama, saya juga Bojonegoro. Halo. Oh, ada Mas Windok juga. Siap. Dan sawek mau mandap. Sawek kayak mandap nih kan. Ngrampe. Iya, iki mau mulai cepet medal ngrampe malah wis antar. Dulur-dulur Ngawi. Siap. Mas. Nah, oke, dulur-dulur. Siap, mantap, Mas. Siap. Siap, ini dulur-dulur Ngawi. Nah, saudara-saudara kita Ngawi. Siap. Mantap. Dulur Ngawi. Loh, Mbah Men wis teko kene nuwilap, mantap. Siap. Nih, Mas dari Ngawi. Mas Indro gede hei. Siap. Ndi, Dep, anumu, Dep? Senior-senior kita, guru-guru kita yang telah mendahului, karena kita sudah bersama memetik daun dan buah. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng rawuh, selamat datang, Mas Zakaria. Oh, juga saudara-saudara, dulur-dulur dari Madiun dan Desa Karangrejo boleh Mas Pri DPR mesti kenal kabeh gitu. Nggih, monggo yang napa niku? Oke. Ya. Uripe. Los. Sebenarnya ora nyusahne wong liya, ora ngugine wong liya. Patut mau ora enak, duit diberi garangan. Soal toto lahir mboten napa-napa. Tangan bertato ndak apa-apa, rambut disemir ndak apa-apa. Yang penting hati. Saya tabung lho kan. Hatinya selalu ingat pada Tuhan, hatinya selalu ingin menolong orang lain. Itulah ihsan praktik. Aja sampai gini ku, jobone apik, mubes tanda tangan, wongnya harus ning mburi bae berkhianat. Itulah nggak baik. Lah mestinya buat nek memang nggak beres, gegeri pisan mendekat, oh berapa nggak apa-apa, yang penting benar. Misalkan itu. Waktu mubes itu loh, kita. Nek ono tanda tangan masa setahun nenekne ngubes dhewe. Lah itu malah pecah kaya ngene iki. Kalau misalkan mereka nggak nggak setuju ya waktu itu harus diselesaikan, harus kudu tuntas. Nah, akhirnya kaya ngene iki, akhirnya kedone kanca, tapi ada apa? Tidak apa karena apa itu sudah pilihan kita. Makanya korlap jujur mawon, kita tunduknya bukan pada orang per orang, tapi korlap tunduknya pada ajaran dan ADART SHT. Jadi selama kepengurusan itu sesuai dengan ADART harus kita dukung. Tapi nek pengurusan nggak benar misalkan, ya harus kita ingatkan secara halus ya kena, karena ya dengan demo ya tidak apa-apa, siapapun. Nah, jadi kita bukan beda misalnya dengan pihak sebelah. Kayak Panter itu karena masuk ADART harus taat pada ketua. Misalkan ketuanya nggak benar, gak iso ini. Kalau kita independen kalau ini, apik ya didukung, ora apik dilekne. Ngoten mawon. Sesuai dengan ajaran yang ada di SHT. Nggih, ngoten mawon mungkin nek ngomong SH kula niku lali anak bojo. Saking senenge. Makanya bojo kula niku kalih. Setunggal bojo sing nglairne anak teng omah nika, sing setunggal bojo kula beto mriki nggih SHT niki. Ya, alhamdulillah kita saling mendoakan. Inilah apa yang disampaikan hadis Rasulullah, sapa sing seneng silaturahmi bakal didawakne umure, bakal ditambahi rezekine. Kita juga. Dan ini terbukti ora enek wong silaturahmi kok malah melarat. Makanya nek korlap esuk kerja awan sore kerja bengi kerja paling ya ora iso tuku pesawat. Bendina ngloyor silaturahmi ngurusi esa paling ya ora melarat. Ngoten mawon pun selesai. Contohnya kayak kula, alhamdulillah sedikit cerita. Kula niku satpam pernah njogo kuburan wong mati dinane Selasa Kliwon kon nunggu 7 dina. Kula dhewe amplop nggih mboten turun. Sopir kok njaluk dadi DPRD. Ya ora ngira ora mimpi. Akhire ning dina iki diragati negara kon dolan ning Mandalika. Yo korlap kok tekan Mandalika kemertah. Ora dunia kok. Nggih, jane kula niki isin Mas dilakne ketua korlap dunia. Tapi ya monggo lah, mungkin aku enggak keinginan yang mana yang mana. Ini yang mana, Mas? Yang mana? Yang mana? Nanti guyub rukun nggih. Iya. Teman dari saya sekali lagi ada kurangnya mohon maaf. Dan setiap kesempatan ketemu saya setuju tadi dibacakan Fatihah ngirim doa kepada Eyang Suro, Eyang Harjo Tomo, Eyang Sutomo, Eyang Esat, Mas Imam Supangat dan seluruh warga SHT yang sudah mendahului kita. Itu harus di pertemuan-pertemuan sekecil nek perlu kok cilikan saurunge nyun sewu upamane jamu, nyun sewu ya. Upamane jamu. Ora apa-apa, jamu saurunge ae sik dulur dulur Mbah Suro. Pak TK kan ya Pak TK mesti apa? Kita dongakne Mbah Suro dan Sunnah. Bar ki lagi tek. Nah, ora apa-apa. Yang penting jerone apik. Sing penting jerone apik, ora mergane satrate. Modus, modus. Pak Yayi ini protes. Ini luar biasa. Dulu dari Solo, dari Mas Dimas kok ya hadir. Jadi orang terganteng di Korlap. Dulu itu, ya, anu, mubeng, oh ya, gampang. Duwe ramal penggawe sementara. Nggih, Jangan nanti bojo. ya, monggo nek ora bojo nek gadis apa Blas nanti bojo lah. Santrine jenengan tuh putih Pak Yai. Wah, jal Fatihah terus. Mas Zakaria, Mas Zakaria. Dilanjut riyen sambil nunggu dulur keng Ponorogo dugi Jogorogo. Oh. Dilanjut ngobrol-ngobrol mawon ya. Muter sik, muter sik. Muter sik. Oh, Iya. Saya paling setuju kalau acara apa-apa tetap harus ada keliling karena untuk marani nang omah ya angel sampai marani kula padha karo goleki demit. Jarang ketemunya ora WA. Karena ya omah kula namung nggo ampiran mawon. Banyak acara. Oke, sambil nunggu dulur Ponorogo alhamdulillah hadir ya di Jogorogo. Nggih, jadi monggo kalau ada pertanyaan apa mawon monggo. Bagus. Di masyarakat pada umumnya. Acara selanjutnya adalah lain-lain, akan dengan tanya jawab. Untuk dulur-dulur yang mau bertanya pada forum ini, silahkan bisa ngacung tangan nanti, kalau kurang keras. Orang-orang sejahtera itu harus seperti itu. Ada yang seni, ada yang kasar kayak saya, ada yang halus, ada yang pinter dalil kayak Mas Kiai. Itu karena apa? Ben lengkap. Jadi sesuai kali gambar bunga teratai, ada yang pucuk, ada yang setengah mekar dan mekar. Oke, intinya gitu, Mas Abi. Jadi ya, memang kita butuh waktu. Dengan perpecahan sejahtera itu memang ada hikmahnya. Jadi kita akhirnya belajar hukum. Awalnya itu jangankan hukum, ADART sejahtera aja saya yakin jenengan semua awalnya nggak ngerti. Gitu betul? Bukti Malaysia pencak wis bar. Ternyata organisasi ini enek ADART ini, enek anggaran dasar, anggaran rumah tangga ini sebagai pijakan untuk berjalannya organisasi. Awalnya yang betul jawab belas. Nah, dengan adanya ini termasuk yang dengan sampaikan PK peninjauan kembali itu adalah keputusan tertinggi di hukum negara kita. Jadi apa yang disampaikan Mas Kiai Beling bahwa Mahkamah Agung adalah lembaga tinggi negara itu betul. Kalau sudah memberikan website, tidak mungkin akan bohong. Karena apa, itu lembaga tinggi negara, tidak mungkin. Ya. Dan itu pun kalau kita, alhamdulillah, itu juga karena menurut saya karena campur tangan dari Allah Subhanahu Wa Taala. Memang loh, becik ketitik Allah betul. Dan itu tidak, awalnya tidak mungkin, wis kaya wong lemes. Secara hukum wis. Mereka memang awake dhewe niki dari kelompok kita. Kalau debat, debat eyel-eyelan kalah. Karena apa? Kita bukan pesilat lidah. Gitu? Eh. Kalau mereka itu pesilat lidah loh. Nah, kalau nggak repot, kalau natos ya. Kalau itu natos dilebokne kelompok punjer. Kelompok grup niku lho, omongan ora enak, ora enak, ora enak. Makanya nggih. Wis ngene lho, Mas, ayo ketemu ning ndi? Aku ya roh sampean, ayo debat. Ayo diskusi. Nek mentok ayo sambung ae, penak bar wis. Antara ajaran sejahtera itu berdoa, terus isjawar, senam atau jurus, terus sambung dan keesaan. Ora enek pelajaran eyel-eyelan, gitu betul? Nggih. Ora enek. Makanya dengan perkembangan ini wis to, gak saya telah mentok jak ketemu. Bar sambung. Itu betul, pernah saya buktikan. Nah, di Padepokan Samparangan Ponorogo, saya belum pecah itu. Kopdar seperti ini terus tak adakan sambung persaudaraan. Terus ada pengurus cabang Ponorogo yang ikut hadir waktu itu, terus melok sambung. Sambung dengan korlap dua-duanya itu circle bawah. Orang cabang tuh ke circle mripate, Mas. Ya langsung ya ngerti dhewe nek mripat kena tungkak kaya apa kan iso ngrasani dhewe. Lah kemungkinan gene ngentekne dhuwit ya ibaratnya. Lah nek korlap itu ngentekne dhuwit apa? Malah tombok terus. Lah itu fakta loh. Banyak saksinya. Banyak saksinya. Nah, makanya kita nek nggak eyel-eyel itu mumet. Nah, termasuk pas Jack Bonsari itu pernah dia anu, wis istilahnya digoleki sing WA itu. Terus dia aku sih omahe kene wae ora jelas. Akhirnya ya ora ketemu antara melewat medsos. Gitu. Ya, kita nggak usah seperti itu. Kita bukan pendekar medsos, kita bukan pendekar silat lidah. Waktu saya dimasukkan ke grupnya dia, saya langsung saya telepon tiga orang, nggak mau mengangkat, Mas. Loh, akhirnya dia termasuk nyuwun sewu almarhum Mas Kolonel Richard Simorangkir yang memecat saya waktu ketemu di Polwil Madiun. Saya yang mau didamaikan oleh Kapolwil. Langsung saya ajak sambung. Jenengan telah mendolimi saya, Mas Richard. Maunya niku SMS e, udah ngeten WA. Kamu anak kemarin, preman kemarin, saya tak potong lehermu nanti. Saya sudah sering bunuh orang di Timur Timur. Nah, masa ketemu, monggo Mas sambung persaudaraan di Polres ini atau nanti di Padepokan Madiun. Baik apa? Saya sudah tua lah, mengar mateni. Nah, itulah hukum kebenaran. Saya gak mungkin aku gak bener kok. Wani ngoten tidak mungkin. Itulah yang saya katakan tadi. Ada rasah ngeladeni masalah gegeran yang medsos. Yang jelas PK itu pasti keluar, tidak mungkin. Lah, yang menyampaikan ke adik-adik ya sampaikan bahwa PK itu enggak gampang keluarnya, enggak cepat keluarnya, tapi pasti keluar. Dan itu keputusan hukum tertinggi di negara kita. Dan kemarin saya datangkan ahli hukum dari Nganjuk, informasinya kalau masalah perdata itu tidak bisa di PK dua kali. Kalau pidana mungkin bisa asal ada bukti-bukti baru. Dan ini masalah kita adalah masalah perdata. Jadi kemarin dia rame-rame katanya mengajukan PK, nggih ditampa mawon oleh pengadilan. Padha karo kantor polisi oleh laporan nggih ditampa. Tapi untuk proses selanjutnya dilihat buktinya iso masuk ora, ngoten lho. Nek laporan dia lapor polisi kan mesti ditampa. "Pak, kula kelangan duit 10 juta," mesti ditampa, tapi kok didelok. Lah, ning omah misalkan nggih, ora ning apa-apa, kelangan duit akeh ndak, baru gak ditindaklanjuti. Termasuk ini di PK ini kalau memang nanti diterima terus ya nggak ditampa, ntar sudah selesai. Nah, ini kita tetap eksis mawon. Memang kita bukan pesilat lidah, Mas Abi. Makanya monggo kita toto mulai sekarang peratlitan. Ya memang kita memang jujur mawon. P16 atau PSHT kan jujur, Mas, secara bukti kepengurusannya kan baru semua, dan juga banyak ketua cabang yang penting wani aku jadi ketua cabang, belum matang di organisasi ya ada, tapi ya tidak apa-apa. Ya, jujur mah beda kalau sebelah PSHT ini kan pun, oh, suara organisasi mapan, duitnya mapan, Mas Taufik. Kita itu duit konti kan maksud. Gimana maksud Mas? Nah, dan sekali lagi alhamdulillah Mas Dwi Suntoro orang yang sudah duitnya akeh kok sih belum turun tangannya, alhamdulillah. Bayangno to, ngeten iki lho oleh apa Mas Dwi. Ya. Dan alhamdulillah, ini muga-muga Gusti Allah selalu memberi kemudahan pada Mas Dwi. Amin. Oke, mungkin yang lain. Mas mau tambahin. Nah, Ya, sedikit kami tambahkan untuk Mas Adi. Jadi apa yang disampaikan Mas Jakaria, Mas Kiai dulu juga. Jadi kalau kita melayani medsos-medsos yang suara-suara tidak jelas itu, artinya energi kita habis. Mari kita pikirkan energi kita yang positif untuk kegiatan positif kita. Jadi kita tunjukkan seperti kita kopdar, kita bakti sosial, kegiatan sosial, perundangan istighosah dan segala macam. Pemprov dalam hal ini juga ikut mensosialisasikan. Saya ini keliling terus, Mas. Insya Allah keliling terus mulai dari pembagian wilayah barat, wilayah tengah, wilayah selatan, wilayah timur, wilayah utara. Jadi terus berkeliling dan kita membentuk sistem organisasi yang praktis yang nantinya bisa menjangkau seluruh ranting-ranting yang ada. Tapi yo keterbatasan kami, kalau kudu pemprov, kudu ini tidak mungkin akan datang semua. Alhamdulillah kita bisa hadir pada hari ini, salah satu apresiasi pemprov terhadap ranting dan cabang yang ada. Nah, pemprov mempunyai dua lawyer. Lawyer untuk wilayah timur dipegang oleh Mas Khairul Anam. Beliau pengacara dari Sidoarjo. Beliau ketua serikat buruh atau gimana, pokoknya orang LSM. Nah, maju ngadep wong ngomong masuk wong cilik kendel, jenenge lawyer. Ya, kemudian yang satu lagi untuk wilayah Nganjuk ke barat itu ada perwakilan yang mana Mas Joko dari Nganjuk. Nah, Mas Joko itu udah mulai tak gandeng. Jadi kita harus pelan-pelan. Saya ngerti Jawa Timur nih jadi omongan wong Jakarta, wong pusatnya wis pokoknya alot, kenceng, wani, atos dan segala macamnya. Nah, ini ya monggo, karena kita buktikan bahwa kita seperti itu tidak apa-apa, tapi kita punya jiwa keberanian, jiwa kebenaran. Nah, di sini ada Mas Arifin. Mas Arifin itu juga sebagai humas di pusat, di Pemprov ya, Mas? Di Pemprov. Nah, ini juga perwakilan cabang. Jadi artinya bahasa-bahasa yang disampaikan hukum beliau juga paham. Jadi monggo nanti disosialisasikan ke bawah sehingga itu nyampe. Saya jujur aja, kalau saya mau masalah hukum, Pasti saya bisa bawa lawyer, karena saya nggak begitu paham. Bidang saya keorganisasian, jadi pendekatan keorganisasian, pengeksplorasian keorganisasian, dan pemahaman konsep dan kita berorganisasi orang manfaatnya seperti itu. Jadi itu, jadi saya minta tolong Mas Arifin bentuk kader di cabang masing-masing, nek enek lawyer diangkat. Jadi dalam waktu dekat kita bisa akan mengumpulkan grup LKBH Jatim, khusus Jatim. Jatim itu banyak punya pengacara semua. Ada Mas Agung, ada Mas Willy, dan lain-lain, ada Mas Joko, ada banyak lah, nanti akan kita kumpulkan. Saya sudah mulai billing waktunya, jadi ya mohon bersabar karena saya juga terbatas, jadi mulai dari sisir kaca-kaca dulu, jadi sampainya Jatim itu solid, mempunyai jiwa yang berani dan kebenaran itu ditegakkan. Nggak usah peduli sebelah, mau A, B, C, D, B, nek gue lambe ya seperti itu, memang wis gawe sudah. Jadi mereka diingatkan wis hatinya udah ketutup batu untuk Allah tidak buka hidayah kepada mereka. Ya kan? Ya alhamdulillah atau di Jawa udah terbuka hidayahnya, tahu kebenaran sehingga kembali ke hal yang benar. Jadi harapan saya itu aja. Nanti Mas Arifin tolong diagendakan untuk ranting-ranting, jadi biar pemahaman itu sampai. Ya. Mungkin itu tambahan dari kami, Mas Arifin. Oke, nambah dikit semuanya saja. Nek dipanggil dari ketua PSHM gak usah teko. Oke? Nek dipanggil kok teko kemetak men padane polisi mawon. Jadi nek memang butuh moro, butuh teror mawon. Jadi nek butuh ben moro, akhirnya nek ade moro koyok-koyok anak buah ke bapak buah. Nah, itu jadi jangan sampai hadir ngoten Pak nggih. Cukup. Matur suwun para untuk bersama-sama nanti kita teruskan ngobrol ngopi lagi, dilanjutkan di bawah. Untuk itu mari dulu Wes double ya. Acara tutup dengan bacaan hamdalah. Alhamdulillah, amin. Kurang lebihnya mohon maaf. Kami dari wilayah barat Ngawi, Ngawi Barat. Kurang lebihnya. Ubeng-ubengan dalane ora tau. Bentar, Bos. Sareng no, sareng monggo. Nah. Alhamdulillah kesempatan hari ini lancar acara. Semoga berkah untuk kita semua. Amin amin. Surat. Betul. Iya. Ripai siap. Mungkin karena kurang pergaulannya. Jakarta. Potong komisi, Mas Ek. Potong keluar sekolah niki, Mas Ek. Oke. Lek goblok aku jadi duit. Tapi kan aku dia gelut karo Gelo, aku gede Gelo dia gak kalah karo aku. Mas Dimas. Anu pinggah anu mawon. Modem-modem dijogo ya mesakne nang biar ya. Nemen, nemen. Skip. Tante beling. Virale. Ngawi bangkit. Siap. Iya. Ini foto. Ngawi mulai bangkit. Siap. Alhamdulillah. Mantap. Napas itu berjalan seirama. Saya yakin. Siap. Jadi kebenaran itu akan nampak dengan sendirinya. Siap. Dan kebenaran pasti berjalan dengan baik, santai, ya. Lakukan itu semuanya. Yakin karena Allah Subhanahu wa taala tidak pernah tidak berbuat apa-apa. Amin. Amin. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Salam. Mas Rotip, ayo. Oh iya. Siap. Mampir Mas Abbas. Nggih. Ya. Saya arep pedhap-pedhap nang Pak Yanto iki. Biasa sak paket nih. Wis stabil tadi. Iki lho. Wis kuat. Iki ora panu Kendal, Mas. Oh, kolab Kendal, mantap. Yo tidak fotone karo foto karo Mas Dimas. Sekian dari saya, wa taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, Ponorogo. Mantap. Kakak. Siap. Kakak. Oh, slow. Siap. Madani. Siap. Mantap. Oke, wa taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. PSHT Jaya.